Sinten sing disiki mboten ngerti kula tembung ngoten niku. Tapi sing jelas niku otak-atik atuk. Tapi namung kirata basa namung napa jarwa dosok. Kados pantunan ngoten niku lho. Anak Arab pulang ke Arab. Lah, pantunan toh. Anak Arab jualan kain. Siang malam selalu diharap jangan sampai cari yang lain. Carilah diri sendiri. Otak-atik aduk lah tadi napa nggih niku wau pantun. Parian, pantunan. Arab digarap, Jawa digawa. Saged ugi niku diwastani doktrin leres. Lah, apa tegese doktrin? Doktrin itu pembodohan. Wong Jawa dibodohno. Nih tunggale niku wau. Nek kowe gak gelem nganggo cara Arab, besok ora munggah swarga. Niku doktrin. Mulane ayo sinau ben ngerti. Nek wis ngerti ben ora gampang dibodohni. Terus sing mulai sapa? Ana ucapan ngoten. Sinten tiyange mboten ngertos, tapi sing jelas niku tiyang Jawa sing pun nderek ajaran Arab. Jelas niku. Arab dijarap, Jawa digawa. Artine karepe pengen menyatukan, pengen dadekno siji. Kados zaman Sultan Agung kok ngoten. Jawa kalih Arab dipadukan, dipersilangkan. Mulane akhirnya dina dirubah jenenge. Dina niku waune mboten Senin, Selasa, Rebo mboten nggih. Niki wau pun mirsani buku niku nggih. Dina mboten Senin, Selasa, Rebo mboten waune. Zaman Jawa persilangan perbaur kalih kaum Dharma nggih jenenge nggih Jawa Dharma. Perbauran.